rekresna Himalaya gunung kondang gede temen ngaku mati ing tanah India sisih alor pocake papan salju gunung apa-apa Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang tumeti ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge ampak Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang mati ing tanah India sisih alor puncake papan salju gunung apa-apa Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang tumeti ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya. Napa lek? Mriki mboten ngepon gending danten kok. Mboten ngepon manuk dalem. Heeh, napa Pak sing niku? Halo. Lunging gadung pandan. Pandan apa? Pandan cilik. Cahya angangung rina kalawan wangine putri ayu tansah dadi ati besok kapan kesembedan uga bisa aku sesandingan pindolonge gedhong amalangkong katyara satresnaku kang tansah pijer lelemo lan anggoda sajroning atiku tansah katon ning
tata rumasuk sajroning nala lumampahing rasa iki lengi gaduk muga dadi saksi tresnaku ora bakal ilang mring sliramu bisa den antepi Ya wis katon padang rembulan iku kang mas aja lali kewajibane nyambut gawe iku sesambene gawe klasa pandani ku arane ya wis katon padang rembulane ibu mbakyu aja lali kewajibane nyambut gawe iku sesambene kanggo bantu kebutuhan kula wargane Mas wis kering pandani kemenan mrene enggal tak kerok-kerokane lungguh sluku tandang nyambut gawe klasa pandani ku arane kailoyo wis kering pandane kamanen brene enggal tak kerokane lungguh sluku tandang nyambut gawe kloso pandani ku arane halo Putri Madiun Kopi Jahe
prana bayam arga anteng nuju prana Putri Madiun ngengeni gambar arum merati Putri Madiun tak puji datya kembang pring sesami eling eling aja lali ing tapel wates Madiun ngawi tak pangkurikmo ing dodo manunggali cipta dono rasa wancine wis sorop sorya sisih wetan padang sesulae lan katon dadari nuruti karepe ati wong-wonging karang pradesan padha senja ana warung kopi lamang mabrat tanpa kuna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sak cingkir nanging bisa ngedemake pikir pikir alah pikir yen ora ngombe sak sore rasane awak lenterake kopi jahe wis misuwur rasa enak seger lan Oh, gak iso kok ngombe kaya apa? Kadung juga penak-penak kon ngepos. Halo, Songo Kidul. Apa menake, Pakde? Gubuk Asmara. Ngetan bali ngulon tresnane tenan apa mung guyon oh Allah
ya mung guyon Kawi sakar papunden Sri Kresna iya yen ngetan beliyo piye, Di? ngulon tresnane tenan Nah, ya nah. Mas apa mung guyon Pring kuning mangklung ning kali aja niling ora gemati kaya Mbak Yuli kaya Oh, asik. ngono mane man neman iya sendok para ukir-ukiran yen ra ketok ya Mas oh dadi pikiran pancen nyoto sanga kidul Rina Cekno maju mundur ngapyak sampur jaga badan nguti budaya luhur iki sanga kita langen beksan warang kono tradisi luhur ana ing tanah Jawa Aku kelingan ku pokae biyen tak gelereh ning cengkak kepek tulisan warna abang tanda isih ku bekas marah biyen kae aku andom tresno iya tanpa bantal tanpa kuasa abadi kenaman asmara gepuk kae nyimpen wati nganti besok di ora bakal lali gepuk kae kepak cerita tengah wengi nganti gagat rino Jangan sakjroning ati Ketan lontor saya marahati Aku kowe dadi garwa margalanen ning kubek asmara budale napa serampate? Serampate budale napa? Padha-padha slendrone. Halo, lancar maipit serampet.
kandas luas marak hati yen marah esame akeh priya bingung atine bingung maragawuyung lanjar maibit tansah awe-awe sapa wengi iya sing ra kesengsem sayang pripun yen disawang mung mesem-mesem ana jangan asem najan kepencut mulane aja kepecut mulane mbok ya sing nurut aduh kang mas wong bagus lanjar maibit aku mau terang alit ya mong sira tansah ati-ati sapa wengi sing ra kesengsem yen disawang mung mesem-mesem ana jangan asem najan kepencut mulane aja kepecut mulane mbok ya sing nurut aduh kang mas wong bagus lanjar maibit aku mang terang alit ya mong sira tansah ati-ati kayeng liun slakane saya nambahi wangun tetekane lencir kuning ora mokal atiku dadi komeng mesamo aku wis trimo kena kanggo tombo kangen burina wengi tansah liwung atiku tan bisa lali
Sanipun istirahat iki kersanipun anu umbi. Alhamdulillah sembah nuwun menika dalem maturaken kadang Allah jenenganipun Neraka Mas Panidi ing titi kalenggahan siang manggi kepara ndherekaken kadang-kadang langen beksan sambung nggih kepareng santawis menika kepareng titi purnaning gati nggih kepareng nguri-nguri kabudayan Jawi bilih yekti saderengipun titi laksana daub kepareng katindakaken kala ngawontenaken langen beksan sambung kalenggahan siang mangki ngemban dawuh keparengipun Bapak Supardi dalah Ibu Sri Muryani mapan wonten ing dusun Sumur Kademangan Pulirejo Pilang Kenceng Madiun insyaallah ing kalenggahan mangki denira kepareng entas pituduh sembayang karingkang putra kinasih birikala lumantar paniti kedung busana cancan mua genduk ayu Chandra Rosalina nggih kepareng ngemban dawuh kepareng langkung rumiyin dalem maturaken wilujeng siang dun derek assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Satata kepareng Allah ngaturaken rerun sening adicara rinengga rinumpaka binarung saking kadang-kadang manunggalira irama laras ri kalenggahaning manggi denira kepareng manunggal jroning rasa katidik ndherekaken kunjuk para punden sagunging para tamu nggih kepareng pinarak mirunggan kanthi hanggana raras lon bokalon kapiyarasa mugi sami manggih wilujeng lampahira. Dun kaltun rinengga sagunging pakurmatan mugi tansah winantu ing karahayon dalasinongsa ing kawilujengan rinengga kepareng maturi kunjuk para pepunden kinabekten dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang kepareng lebdo ing salewi ring rek kaweruh utaminipun kepareng maturi kunjuk para tokoh alim ulama rama kiai ibu nyai katuri kunjuk Bapak Haji dalasan Ibu Hajah ingkang rinten kelawan dalu tansah kepareng sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kawula tuhu bekteni sadaya fatwahipun rinengga kepareng matur kunjuk pangarasaning praja nayakaning praja dumawaipun kadur dumateng para kadang pangembat desa
Diwanayakaning disa ingkang satuhu kemareng wicaksana maranata ing repangembating praja dalah disa ingkang pantes tinulat para kadang-kadang taruna muda ingkang dahat ing sinudarasana. Sagiyaning para rawuh kakung swawana putri ingkang satuhu lingga murodhaning akarami dawahipun kadang-kadang taruna muda mudi ingkang kala tresnani. Sumangga kemarang langkung rumining titi kalenggahan siang mangke kemarang dalem dherekaken sinarengan ngunjahaken rasa syukur kunjuk ngarasa dalem Gusti ingkang gelar jagat hawit menapa limpahan rahmat nikmat taufik sarta hidayahipun katitik wonten ing ari ingkang kebak kamulyan kanugrahan ing kalenggahan ing mangke mapan wonten ing ari Rebu Kliwon Surya kaping gangsal welas Candra Oktober marasa 2000 Andika sami para kadang ganya kemarang derek nunggil sedya kemarang ira Brayatagung Bapak Supardi sekalian Ibu Sri Muryani katitik kalenggane mangking ganya kemarang entas pitulus ambayang karingkang Putratmaja kinasih Gendu Ayu Dinda Aprilia Cahyani Satata denira kemarengan ci alaming diwasa wineng kujinatu krama anak Mas Bagus Thoyib Aminuddin putra Tanoyo Jalu Bapak Kasir almarhum dalah Ibu Marmi almarhumah ingkang kemareng mijil saking ngali Pilang Kenceng Madiun mapan wonten ing dusun Sumur Pulirejo Pilang Kenceng ingkang putra genya kemareng sinengkaaken ing aluhur burung kepinetepi tata upacara adat daup mugi manggi hayu rahayu niskala dinepina rubeda kali sing bebaya wit purwa madya hingga wusana insyaallah lekasira tansah kebak barokah sagunging para kadang para tamu para rawuh ri kalenggahan ing manggi kala ki boten kata lumpen monggo kemareng dalem dherekaken ing mangke sareng-sareng maos shalawat salam sinarengan kunjuk junjungan kita Nabi Agung besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam awit menapa insyaallah ingkang tansah kita antu syafaatipun milih alam dunya bineta benjang wonten ing alam delahan boten langkung monggo para kadang para tamu sami kemarkas kecano dinner kemareng pinarak mirungkan wonten jejer jiwit anggen kala hamur makani ngatur kala namung cumadung duka ingkang agung nun kala nun galak Allah ketik dadet apa ora
pamulung halus manis sambata adedeg mandya rangu agorepan testatya malat kung satata kanthi lulus arah harja kadidik denira kepareng ngamurwakane ngaturing titi kalenggahan siang mangkin dulya daya-daya kepareng ri kalenggahan ing mangke nderekaken cancanmu agenduk ayu candra rosalina pinangka paniti kedung busana pangrengga busana denira kepareng prapteng tumuju mring bali pinajang genduk ayu Dinda Aprilia Cahyani satata kemareng katanti tindak lon-lon baka alon panjenenganipun Bapak Supardi dalah Ibu Sri Muryani nggih kemareng tumuju ingkang kaesti mring pinajang rinengga sawetawis mila datanami muka tindak lumarapira binarung kadang-kadang irama laras sinandra pangyaya sekar ingkang hamawa teja candranti kawistara kepareng hangalila saya dangu saya katon cetha wela wata kang kaya mangkono tejanira genduk ayu Dinda Aprilia Cahyani Genya kemareng ngadi salira ngrengga busana prameswari nata Nora mantra-mantra pangyaya putri Sekar Kedaton ingkang hangejawanta katitik kawistara jembembrong katon mancorong
besengut hamimbo patut iling-iling putri endahing warani lampun to cinandra luwe warana kurang candra katitik kawistara rikma cemeng kadoden pinolas palarapannya nyelo cendani wata kang kaya mangkono satata denira kemareng prapteng tumuju mring bali pinajang wimbohan anggal sapisan idep nyoto mengeng tawang paningalanira lindri-lindri krana ngrungi lathi nyomang bis karengat waja petak rintit yen mesem pait madu kinastita aja to hamba mung saeng seman daham neng semaken lebeting gali satata wata kang kaya mangkono prapteng tumuju ingkang kaesti menggah bali pinajang kemareng katungka sowanira abdi dalem paraga sakembaran menggah mangke wujud Putri Dumas, Putri Pamikasi kadang pagerayu hamrepeki katur panjenenganipun Bapak Supardi Ibu Sri Muryani lekasira denira kemareng ngaturaken uba rambe pepak jangkep dalah buga jenaring kang kinaraya daharanira risang raja muda arisa juga Prateng tumuju ingkang kaesti mapan mring bali pinajang rinengga wata kang kaya mangkono kawistara denira kemareng hambayongi sekaradi manca warani ya kayu kelebu dewa daru jaya daru pupus cindhe gedhang raja wata kang kaya mangkono kawistara denira kemareng prapteng ingkang kaesti jroning rasa manunggal kemareng ira tanggaping sasmita paraga manggala yuda jaka paloro-loro kadang pager bagus denira kemareng satata yekti denira kemareng emban dawu ambaya ngimayang sakembaran mulya kawistara daya-daya kemareng lumengser saking bali rinengga pawiwahan agung Nadyan lamun Anjraging kang puspita rum kasiliring samirana mri sekarang kadung kok ngas gandanyo mawe hararas renaning driya
Satata kanthi lulus Raharja mijilira temanten putri ugi pamboyonging sekaradi mansa warani ya kayu klepu dewa daru jaya daru pupuh cindhe gedhang raja awit yekti ingkang kinarya sarana hanglarapaken tindak ira nak Mas Bagus Thoyib Aminuddin anggaran tudendra kemarang tindak lon-lon boko alon Gutragung keluarga saking laladan ngali mila kemarang tindak ira sang binagus prapteng tumuju ingkang kaesti binarung saking irama laras pangyayah denira kemarang derekaken tindak ira sang nata pangyayah maesa denira kemarang wangsul mring papanira candrandi monggo ing mangke dalem aturaken brayat agung keluarga saking ngali kemarang daya-daya nglarapaken anak Mas Bagus Thoyib Aminuddin denira kemarang kakanthi prapteng tumuju ingkang kaesti menggah mangke bali winanggun wonten ing ngandhap tratak arambat rakitan agung Rino Koko kawistara kenya kemarang tindak lon-lon boko alon saya dangu saya katon cetha hangalila jroning rasa kenya kemarang sawetawis kakanthi prapteng tumuju ingkang kaesti menggah bali winanggun ingkang kemarang mapan wonten ing ngandhap tratak arambat jroning rasa kenya kemarang sawetawis rika lenggahan ing manggi rasa kawiwaga sinengkaaken ing aluhur kenya kemarang jumeneng dadi raja sedina ratu sahari sadalu sang nata kawistara tindak ira anak Mas Bagus Thoyib mila kemarang satata saking kadang-kadang irama laras gongso kemarang kasuwuk sawetawis alhamdulillah kawistara manunggal jroning rasa mapan mring bali winanggun cinandra kapiyarsa pangyayah Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika ausraqal badrun alaina bautam minhum
husni kamaro aina Kontu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat tullah alaika anta samsun anta badrun anta nuru fauqa nuri anta isiru wa ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawat tullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya aruzal qawmi qaini ya mu'adayat ya mumajad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawat tullah alaika marakaban ya nur aini marakaban jahal kursa ini marakaban ahlan wa salam marakaban ya khairu dhai Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawat tullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad binarung kadang-kadang irama lara pangyayah cantoko ing mangsa Jawa Candrandi kawis tara kanthi lulus Raharjo wata kang kaya mangkono nggenya kemareng mapan mring Bali Rakitan Agung Bali Winangun inggih kemareng mapan wonten ing ngandhap Tratak Arambat
wonten ing andhap dosa kembaran Tengara Pratandha manunggalira titah sawantah titah ing dewa ingkang asipat jalu Sesili anak Mas Bagus Thoyib Aminuddin Pindha sasaku badak Kembar cemerlang remang rengi wes tiban romi aoi iya kudangan luring bebrayan Alhamdulillah satoto kanthi lulus raharjo kadidi nggih keparang nderekaken putra temanten kinasih Gendu Ayu Dinda Aprilia Cahyani nggih keparang jinatu kramanak Mas Bagus Thoyib Aminuddin satoto nggih keparang kakanthi lenggah mapan mring dampar kencana rinengga sinubya-nubya para kadang mitra kepareng kawistara ing kalenggahan Syang Mengki dereng kawistara tindak rawuh kira ki besan mila kepareng nderekaken rawuhipun ki besan anyarengi kalenggahan ing mangke nggih kepareng kasugata menggah langen budaya Gambyong inggih pramila nuwun sewu ingkang nampi jejibahan mapak pisan monggo ingkang nampi jejibahan mapak pisan keparenga tindak lon-lon boko alon ngemban dawuh keparengira Bapak Supardi kepareng nderekaken rawuhipun Ki Besan Sutresna ugi kepareng mangke paraga langen beksan Gambyong monggo keparenga samapta gati sawiga kiri saking irama laras monggo kagem nderekaken langen budaya ingkang kadur kalenggahan Syang Mangke nggih kepareng anyugata sagunging para tamu menggah langen beksan Gambyong inggih
Monggo kepareng kalenggahane mangke sesuli ndherekaken rawuhipun Ki Besan kepareng daya-daya manunggal jroning rasa denyira kepareng kasugata menggalangan budaya ingkang kadur ing kalenggahaning mangke gandhyongipun monggo. Nduk biasane nyuwune pariyana mau pangkur monggo kersa. Injih. Monggo Cok saking Irama Laras ndherekaken sawetawis minangka abdi dalem kinasih sampun kepareng samapta gati sawi keng kiri.
alhamdulillah satoto mekaten nggih kemarang kasugata langen budaya gamyong sinambi nderekaken tindak rawuhipun Ki Besang Sutresna titipurnaning gati daya-daya wedal kinarya ing mangke hamberkahi kumandhangira krida ayat suci Al-Qur'an dumateng kadang kula ingkang kawegan saudarani monggo kepareng ing mangke tindak tumuju wonten ing panggiya para sawetawis awit nggih kepareng emban dawuh nggih kepareng hamberkahi kumandhangira krida ayat suci Al-Qur'an kepara ing mangke nuwun sewu Bapak Ibu para tamu mbok bilih sawanci ayat suci kawaos monggo kersa hanyiget langkung rumiyin nggih katemben ica ambal wawantikan monggo sami sareng derek midhangetaken dawuh-dawuhipun Allah ingkang lumantar wonten ing ayat-ayatipun nuwun sewu monggo pedal dalem aturaken sawetawis dumateng kadang kula ingkang kawegan ing titi kalenggahan siang mangki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab. An khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا من أنفسكم أزواجا لتسكنوا
litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Moho leres dumateng sadaya dawuh-dawuhipun kawaos. Insyaallah krida ayat suci ingkang kewala katemben katuring ngajeng tansah keparenghan dadosaken kita sedaya keparenghan ingkataken raos iman saha takwa kita kanthi kita kepareng ngadah-ngadahaken anggenipun ngibadah. Mugi wonten sih kewelasanipun Gusti, sih kemurahanipun Gusti, insyaallah tansah paring rahmat, nikmat, taufik sarta hidayahipun. Wabil khusus katur putra temanten sekalian, lumeberipun katur para keluarga. Insyaallah barokahipun kala saged nglumeberi kala hadika sami bapak ibu para tamu kadidik ing siang kalenggahaning mangke nggih kepareng nderek-nderek mangayu bagya insyaallah. Allahumma amin. Titi purnaning gati nedya kepareng ndherekaken sansan moa gendhu ayu candra rosalina ingkang kepareng satata tinanggenah pinangka paniti kedung busana kadidik Nyai bakal ladi denira kepareng amaratisaken binarung saking kadang-kadang irama laracinandra sang nata nggih kepareng abiyantara mring ngarsanira Ibu Pertiwi Candrani. Sebet biara katalika wawata kang kaya mangkono katitik kawistara
tanggaping sasmita Nyai Bekel Ladi menggaing mangke cancanmu agendhu ayu Candra Rosalina wata kemareng tanggaping sasmita gendhu ayu Dinda Aprilia Cahyani jejering garwa estri katitik genya kepareng hamari kelu amerpeki pepadanira ingkang raka jejering garwa estri duh kakang mas sungkem kula mugi kunjuk wonten sagandhaping pepada paduka kakang mas lahir tuwu sing batos anggen kala tugu tresna kunjuk paduka kakang mas mugi kepareng paduka kang ayomi jiwa raga kula kakang mas kene wong ayu garwaning pun kakang wong manis kang dak tresnani kene Yayi Dewi wata kang kaya mangkono satata kawistara denira kemareng nglolos punang duwun ingkang pinangka sifat piandelira ingkang raka kawistara saking Mandrawa kepareng daya-daya ingkang raka denira kepareng kadherekaken ora papah amarpeki pepadanira ingkang rama dalam pepadanira ingkang ibu tumungkul duh Kanjeng Rama sungkem kula mugi kunjuk wonten sagandhaping pepada paduka Kanjeng Rama yundunga pangestu paduka Kanjeng Rama kene kaya ginugah rasane tiasing pun Rama gawang-gawang pun Rama kelingan duk rikala jeneng sira ndak mbang ndak gendong yongger ora liwat pangestuning pun Rama tumrapo marang jeneng sira yongger rinangkul kembang-kembang telenging waradaya amuji kemarenging Gusti mugi Gusti nedana mring marganing kautaman marganing katentreman nemahi bagya mulya denyira kemareng Sang Nata mangun bebrayan agung Kanjeng Ibu yundunga pangestu paduka Kanjeng Ibu iya kene ora liwat puju astawaning pun Ibu wae tumrapa marang jeneng sira yongger satata wata kang kaya mangkono katitik rinangkul kembang jroning waradaya genya kepareng sawetawis ngalapsih keparenging Gusti kang murubeng dumadi mugi kepareng tinedana mring marganing kautaman marganing katentreman nulya kepareng amrepeki pepadanira Rama Ibu sesulih pepunden kinabekten saking laladan ngali awet jejering Atmaja putra samana inget yekti dawuhing Gusti ingkang suraosipun ridha lillahi ta'ala biridha ibirul walidaini
ingkang mengku teges mengku karep yakti Gusti nggelar jagat datan kemarengan ngridani panyunira ingkang putra bebini sampun ingkang putra dereng pikantuk ridhanipun tiyang sepuh kekalih kira mila kemareng wata kang kaya mangkono lumantar pepadanira kene kemareng dak balang puja mantra dak suwun kisih kemarenging Gusti ingkang gelar jagat muga anggonira mangun bebrayan agung antuk kanugrahaning pangeran tinedana mring marganing kamulyan yonggir satata wata kang kaya mangkono daya-daya ingkang raka denira kemareng kadheraken mapan lenggah mring dampar kencana ya kursi gading rinengga kagemaken wangsul malih mengkawujudira punang duwung ingkang pinangka sifat piyandelira ingkang raka nulya kemareng kabing sasmita Nyai Bakal Ladi pawiwahan pagaragyan sasule saking cancan muah sesule ira genduk ayu Candra Rosalina wauta anak Mas Gustoyip enira kemareng nganti wujudira tilam lampus ingkang sinulaman suket kalonjana rinonce wujudira kacang kawak kedeli kawak beras kawak dhuwit kawak pralambita menggaguna kaya peparingira ingkang raka gumrujuk katampi dening genduk ayu Dinda kemareng sawetawis guna kaya kasunaken paseksen duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu mugi kemareng paduka nderek hanekseni menika guna kaya peparingipun ingkang raka iya kene pun Ibu lan Rama mung kemareng melu nekseni wae yonggir satata kawistara denira kemarengan nampi guna kaya peparingira ingkang raka katitik nggenya kemareng lados dahar kunjuk ingkang raka sari-sarining dedaharan ingkang kemareng cumawis wauta kang kaya mangkono denira kemareng manggon bebrayan agung apa kang kaya mangkono denira kemareng sawetawis kemareng ngedhapi kembul bujana Handrawina wujudira buga jenar buga mastani jenar kuning estining penggalih ngalam sih kemareng ing Gusti kang murbeng dumadi mugi tinedana mring marganing kautaman pikantuk ning ciptaning kamulyan kanugrahan katentreman mila kemaring mangke dahar lang dinulang anak Mas Bagus Thoyib dala genduk ayu Dinda ing kalenggahaning manggi monggo Kakang Mas satata kemareng dalem ladosi dahar Kakang Mas kene wong ayu semono gedene tresnamu marang pun Kakang bektimu marang pun Kakang katitik kemareng leladi dahar marang pun Kakang rumangsa bombong wauta kang kaya mangkono kawistara pinangka jangkep pira menggah sari-sarining tirta ingkang kebak rasa ingkang mawa cahya
wata kang kaya mangkono jroning rasa mugi tinedana mring marganing kamulyan sang nata nggenya kemareng mangun bebrayan agung Rajake manungsa kang bekti Kopar dewi Kopar dewi ayu sungkem mring ibu Mamat nesmu hangu monggo ing mangke kepareng foto kapurwakan Rama Ibu langkung rumiyin mangke sak penggenipun Rama Ibu ngalap berkahipun foto para brayat agung keluarga saking sumur